Kowe arep berdukun apa arep golek duit? Kon tekan nang omah kono tak ladeni. Tak ladeni. Kamu apa? Wis klepon rewangan. Aku nak dong kasupan ngono tenan. Nang duit ngono. Nang duit yo. Tenan Mas. Berarti wedhus saya karo bulu-bulu larang bulu-bulu iki, Pak. Saiki Mas pancen kahanan blok ekonomi Indonesia ki blok. Zaman wingi-wingi Mas sadurunge geger rebutan gaji wong dhuwur. Ekonomi rakyat kuwi di kokosek Mas. Rebutan gaji. Saya kan rebutan gaji Mas. Bayarannya aku piro? Biar aku nyalon tak piro. Ngono. Nah saiki ayo remuk Indonesia remuk saiki. Boleh duit arep makani anak. Ning alhamdulillah mah. Kami mangan pondok iki saya mampu. Kalau MBG ku ora ndeke sego, ndeke duit malah manfaat Mas. Ngono, Mbak. Manfaat. Ora dikorupsi ya, Mbak. Wah, tenan Mas. Ayo, paling pedes. Oh, menuju kemajuan Indonesia. Indonesia wis serba ada, kaya raya. Ning Indonesia menikmati. Sing nikmati gede-gede tok. Iso nikmati, apa dhewe iso nikmati. Ya, ora iso nikmati. Berarti diapusi cilik ya, Mbak. Duwe kedung ra iso nyiduk. Indonesia kan duwe kedung nih ra iso nyiduk. Goblok kok. Benar kata-kata Mbah Min hari ini. Ambil mumet-mumetnya jual kambing, kita bikin kata-kata saja Mbah Min. Kopi bebas kasih beli karo jagane sate Semarang. Oh, masih itu bos. Ah, itu Pak Is pun juga ikut nyepot sama Mbah Min. Pinggir sekong gitu ya. Nilai nganu kayu nang bakal. Amin kecaya Mbah Min. Gone nganu jebol berbak tinem. Kayak sesek-sesek. Kayak sesek-sesek. Kalau DPR Mbah Min. Kalau DPR tenang aku enggak. Aku jatahe ra doyan. Dimingi-mingi kancane, ora gelem melu tanda. Sikul. Lho tenan, Mas. Aku jane yo seneng. Ning aku jane wegah. Dimingi-mingi ora doyan, ora gelem melu tanda. Sikul. Pedes. Anak aku Mbak Mi, pedes iki pedes le goceki diadung ra payu-payu Mas. Ana pancen kahanan goblok ngono lho. Ora ono sing tuku adol ngendi. Ha sugih negara. Lah ning ra iso nikmati awak dhewe iki. Ora iso nikmati. Rakyatnya dipelolo ya, Mbak. Ade ra loro piye. Di WJP kudu bayar pajak. Ora usah pajaknya berarti, Mbak. Rebutan. Ora susah. Dikorupsi ya, Mbak. Nek korupsi aku ora ngarani Mas. Nek rebutan intine kuwi. Oke teman-teman, hari ini Mbah Minnya itu sama Pak S lagi berguru karena harga kambingnya nggak ada harganya. Mumet-mumet para belante. Pedes. Aku jadi bicara terlalu pedas ki. Jadi yo ora tega Mas. Waduh sik kene awak tawoke sik ora mangomes iki ora deside Mas. Wis aku ora golek gaten. Pentinge wong tani iso mingu sing apik aku melu seneng. Tenan. Apa ki opo golek gaten kok kan jadi urusan. Aku tau ngalami badi akeh Mas. Belum iso kaji seprene. Ora, Mbah, adol wedhus niku ora tau bati tai ngasu ya. Masyaallah Mas. Boro-boro bati Mas. Oleh genyangone sekolah rong dina wis alhamdulillah Mas. Ayo piye jenenge rakyat Indonesia kok belum bisa sempurna. Sudah tiga. Amin.